Fadila Noval, yuk. Tiffany Amelia, yuk. Yuk. Auti Braga, yuk. Oh,
Yuk, harum neng tias. Hayo. Yuk. Ayo Putuwi, ayo. Awas. Yuh. Huh. Ya. Selamat datang Hoya Hunter, matur sembah nuwun. Yo, terima kasih. Mana Hoya Hunter? Hoya. Papa muda. Iya. Eh, sugeng rawuh Mas Doraemon. Ki sapa iki? Oh, balon. Yuh. Balon Doraemon. Tiga Rianto, terima kasih. Yuk. Oh.
Joko tanpa wates tanpa sayang.
tepuk nanti pegat terus nomor gono wong liya. Kowe kuwi iki jane. Yeah. Kowe. Kok iso? Begi membicarakan dirimu sendiri. Ora iso. Ora iso. Nang apa ora iso, Cak? Jangan gitu, Mas Anis. Ora iso. Iki apa iki? Apa? Wih, es mari. Mau cepat, Mas. Piye rasane cepat, Mas? Luar biasa. Bopo iso dadi. Ya, mana dah? Apa lagi? Apa? Tatu terus no? Ayo, siap. Moga, cok, usaha komplek. Ayo, boleh. Tatu terus no, boleh. Oh, iya. Sekolah Mas Nginan oh, sekolah ngilu. Sekolah nganu. Sekolah Ipan, ayo, Pan. Sekolah Ipan, ayo, Pan. Ayo, Pan. Lelah,
Komplit garapane sempurna matur sembah nuwun. Yo Mas Doni, karawan jeragane Doni Laras matur sembah nuwun. Iki garangan menawi dua teman-teman pengrawit ana Mas Cahya ingkang mandhegani Kusuma Laras sugi wonten Mas Doni. Ingkang mandhegani Doni Laras matur sembah nuwun. Iki jope luar biasa Mas Rian. Wis tekan pleret barang nendi-nendi iki matur sembah nuwun. Dibacot ke apa lagi? Apa? Apa ya? Ambekan sih. Ambekan sih Mas Ari. Kat mau ambekan ora. Hei Mas Ahya. Ambekan ora mau. Oh ya. Pripun Pak Budi? Oh ditarik? Yo.
Tarik sih. Original. Thank you.
Iqyo TV. Terima kasih. Yuh. Hayo. Yuh, yuh, yuh. Aduh. Oh,
jadi lebih kira apa terus bantuan. System. Ora cepat, ora cepat.
tinggal sebenarnya dona. Iya tadi. Thank you.
ini ngetot ke sendi, ayo, ayo. Iya. Halo, halo, halo. Katalah. Ayo Indar mudun, ayo. Ayo Indar mudun. Cangkile dipake Indar. Ora. Aku. Enggak mau. Oh,
Yeah. Dari sisi aku dibutuhkan beberapa persoalan.